karena dia sering baca hadis. Resiko orang sering baca hadis tidak nazar, ini rungokno tenan. Itu dia akan mewarisi persis seperti Nabi dan itu bahaya. Sehingga Ahmad Hambal nanti mirip Khawarij, nanti mirip apa? Misalnya di teks hadis kan la ismizani kinasni wa mu'min, wa yasir kusari kinasri bahwa mu'min. Wala entak munafak kina yang tahib bahwa orang ana wong zina sing imane ijek, orang ana wong maling sing imane. Ya cara lahir kan gawe Nabi kan la yu'minu ahadukum hatta yuhibbali akhi ma yuhibbu li nafsi. La imana liman la ahdalah. Ora ana iman bagi wong sing ora nepati dan pokoke Nabi dawuhe kan ekstrem. La ismizani kinasni wa wong tau zina berarti imane ilang, wong tau maling imane ilang. Wong sing ora kena dipercaya imane ilang. Alamatun munafik salah satu iza hadatsa kadzaba. Wah munafik kabeh sing ngaji iki. Bodoni kabeh. Wa iza wa'ada akhlafa. Wa iza tumina. Walah munafik kabeh. Mulane umpama hadis pahami kaya saiki kowe dadi khawarij kabeh. Go wong dina ya ora iman, wong maling gak iman sing ora teneng dulure kaya dulure awake dhewe ya ora. Ya gitu Ahmad Hambal. Ya beliau itu cara paham gitu. Terus ketemu Imam Syafi'i digos lho. Ya Ahmad. Lah anak dekne terus ora iman, tobaté piye? Ahmad Hambal jawab, ya tobaté dekne salat. Salat wis regem. Wong Syafi'i guyu ngakak-ngakak. Ya Ahmad, salatul kafir la tasihku. Salatul kafir enggak sah. Ahmad Hambal langsung nangis untuk dengkul Imam Syafi'i. Karena naik pendapatnya dia naik. Wong darani kafir kok tobaté salat. Padahal wong sae salat berarti jek iman. Wong nganti sak salat iman ta kafir? Iman. Mestine nek dekne darani kafir tobaté piye? Maca syahadat kan ora tobaté piye? Dekne kon salat sing akeh. Ya Ahmad, salatul kafir la tasihku. Salat wong kafir iku terus mulai Muhammad terus ngakoni iki. Anta faqihus sunnah. Iku pancen faqihus. Akhirnya bariku ulama delok kabeh la yaumil kiamah. Tiap ana hadis ngono. La imana liman la amanata la imana kamilan. Kabeh akhirnya ora iman sing nyurain dene imane ra sempurna, tapi tetep iman wae. Lah sisan pokoke pas dino imane ucul sira, bariku balekne harus pas balik imane ilang delok tapi ora sing ora pas maling ya iman tapi piye. Pokoke walhasil tetep apa iman. Akhirnya dadi akidah ahli sunnah lam nukafir mukminan bil wisri. Mbok dosa gedhe kaya apa tetep ora kah. Kok sekali kafir repot. Kok zakate ora mbok tampa. Mergo wong kafir ora wajib. Ora usah salat mergo salate. Imam Syafi'i guyu ngakak. Jika ulama ya, obat ya salat. Ya Ahmad salatul kafir la tasih. Wong cerdas iki Imam Syafi'i. Mulane ra ono cerdas kaya Imam Syafi'i. Nek omong tak omong mematikan dene yo. Ada ora tau salat. Ya salat perduta. Payah Imam Syafi'i payah terus ulama payah. Mulane wong Syafi'i iki payah tenan. Lha niku masyhur. Ahmad bin Hambal akhirnya Imam Syafi'i itu nyucuk hormat gara-gara tragedi tadi kalah debat. Iku putrine ra trimo. Ahmad bin Hambal nak bengi salat 200 rakaat. Salat sunate ben 200 rakaat. Jadi ya ini Said Ali Zainal Abidin. Jadi ada ini kan pinten 300. Bisa ini separuhnya lah kadang 200 satu saja. Akhirnya ini biro kan. Lah iku putrine gak trimo nginceng daleme Imam Syafi'i. Apa mungkin Syafi'i sholatnya lebih hebat sehingga bapak saya hormat. Jadi bar sholat isya kan. Lugu ning cara mriki ini kursi dipan, kursi males tapi riyen kan kursi dawa. Nah, kula riyen menangi kursi. Dan kula nak darani kursi dawa lho, Mas. Sempurna lho sing larang kan apa? Di cara go turu ya kena, go nglamun kena. Ya semua kursi ngoten iki. Bar wudu mek nyekal-nyekal dak ngoten niku. Bariku turu. Ya turu mek klub melek meneh. Bareng nyekel sirahe meneh. Ngenten. Terus turu meneh. Nganti subuh. Bareng subuh wudu salat damai. Padha be bapake. Pak, kula didalu nginceng Imam Syafi'i. Ngundangi Cek, ya nginceng Muhammad bin Idris. Ku penggaweane ge turu lucu tiange nunggu nyekel sirahe turu. Bariku melek meneh, turu meneh. Nganti subuh. Ku ngono jenengan hormati wis pundi. Terus Ahmad bin Hambal izin-izin metuhi Imam Syafi'i ya Abu Abdillah.
Akbarat ni binti bi annaka tusolil isya summa takut summa tanam summa takut. Pokoke cintane ora tau tahajud ora tau. Jadi Imam Syafi'i yo aku kudu mikir suwidak telu masalah. Gak ono sing kejawab, mulane daftar tak besar. Lagi kejawab 43 lha iku sisane iku wong ketegak. Tambah-tambah naumul alim abdul min ibadatil. Bolak-balik wong alim luwe apik. Mikir tidak telu nopo masalah urung. Lala ra ketemu terus ya salat terus. Lah tapi tenan iki kula didokan satu contoh pentingnya melek. Kula kan sering melek, kula jarang salat sunat. Kabeh ulama riyen dawuh bagian darani ku hadis. Tafakkur sa'atin afdalu min ibadati sitina wa sana. Mikir sak jam niku luwih apik ibadah swidak. Sekarang sama tak beda, ini kisah nyata. Kulo nak termasuk wong alim. Saya percaya sama Imam Syafi'i dalam fatwa fikih. Saya percaya Abdul Qasim Al-Junaidi dalam fatwa tasawuf. Saya percaya Imam Ghazali dalam fatwa hujjah. Kulo nak wong alim, biasa apal Quran. Iku boten nate seneng pangeran tenanan, koyok senengku nak pas maca tek-teke Abdul Qasim Al-Junaidi. Mergo ngomongnya dipikir, ya salate biasa. Ibadah para wali rumah tamu terus muni astagfirullah. Soalnya mboten nggih omong-omongan biasa. Jadi kalau gremeng kata sungguh. Ini saya ijazahkan jenengan dan tambah seneng besnya. Wong nak Abdul Qasim Al-Junaidi lah ibadah yang tenang. Dalu. Ya Allah, saya mencintai jenengan ini wajar karena saya butuh jenengan. Rezeki dari jenengan apa-apa dari. Yang enggak wajar itu jenengan mencintai saya. Kan jenengan enggak butuh saya. Wong gak iso gak seneng pangeran lewat logika itu. Saya ingin ini. Aku mbek wong sing ra kenal sama sekali dan saya tidak butuh orang itu. Tak kei duit 1 juta, aneh tau. Aneh. Dan ngekei pembantu kan butuh, ngekei santri ya butuh. Kan di santri akeh ya gayang. Di santri kan yo dunya padha ae. Ngekei wong sing kowe ra butuh hebat to. Apa ora butuh kowe blas. Dadi umpama sak urip-uripe rugen mau dikei pangeran sego tak piring, tetep pangerane sapi. Wong ora butuh kok ngekei. Jadi umpama bahas dikei rezeki sak urip-uripe, dikei rezeki pisan iku sapian pangeran. Wong ra butuh kok. Padha kowe dikei ilmu sak uprit ngene iku wis pake yang mau ora butuh, blas kok. Aku nangis kok ono wong seneng pangeran dengan logika iki. Ya Allah, nak kula mencintai jenengan wajar. Wong kula butuh jenengan. Tapi kalau jenengan mencintai saya itu tidak wajar karena jenengan tidak butuh saya. Loh, sampai nak pakai logika itu dikasih berapapun oleh Allah, kamu pasti terima kasih karena kamu nggak berhak nuntut kan? Contoh lagi sing aran hikam. Sing aran hikam nak ngelem pangeran ya, nak ngelem ikhlas. Kaifatat lubul ajra mimman wa muhdihi ilaika. Misalnya Ruken tak kei 1 miliar. Ken, kowe tak kei 1 miliar dagangno. Bareng didagang Ruken 2 hati jadi 10 miliar. Barang dagangannya sukses, Rukin itu edan, ngomong ini. Terus, aku kei hadiah 2 miliar, karena uang 1 miliar yang jenengan kasihkan saya, tak bisnis no, jadi 10. Kula sukses, mulanya kei hadiah 2 miliar. Edan tawaran. Bukan fair, edan tawaran. Edan kan? Mosok nuntut hadiah, ambek uang tinggal kei itu. Saya ingin ini tak berdaya. Bahak ngalim mulang, ilmunya kok apa? Pangeran. Saya kalau wong sugih sudah kok, duitnya apa? Pangeran, bumine pangeran. Barang aku wis ngalim sugih sudah kau mulang terus pangeran tak tuntut Gusti. Kula mulang santri kula kasake hadiah edan tawaran. Edan. Mulane dari hikam nak gawe kae. Kaifatat rubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Utekem bodak kok endi? Wong pangeran wis maringi kowe malah kok tuntut. Kowe saiki salat ku hidayah kok ndi? Pangeran kan kowe kelar poso hidayate kok ndi? Barang wis hidayat kok pangeran Gusti wis poso lho kaya hadiah lho. Padha karo Ruken, Gus mergawe wis kasil lho kaya bonus. Udah wong kok iso duwe logika ikhlas sik gampang ge cara nerangkan supaya orang apa? Bagaimana Anda menuntut zat sing ngekeki kuwe? Kita akan sepakat iso salat kersane Allah, iso hafal Quran hidayate Allah. Kowe iso haji duwike pangeran, kowe iso sedekah duwike pangeran. Barang mbok lakoni kabeh ki nuntut mbek wong sing ngekek. Lha iku enggak balik-balik baru kae mikir wong iso mikir terus wong yo nampa.
Paham ya? Lho kan nuntut pangeran nak ngene, pangeran iku ora duwe apa-apa terus gak kei, terus dadi pangeran. Lah iku pangeran wajib tuntut. Pangeran rono kuwi tetep pangeran. Mulane dari Imam Syafi'i, dolanan dakon mbek sekaku oleh. Perkarane ben ngelingno nak donya dolanan. Angger dicekel kok jare wae. Padha kaya kowe nu berhubung dhuwit ning gono jare waeku. Pangeran iku tuku iki ora kelakuanem piye ora gawe kok. Mulane pangeran kok kuwi sobi kabeh, Pak. Buaji kabeh. Lah iku baru kae mikir terus Abdul Qasim Al-Junaidi nganti populer sak wiridan. Gusti saya mencintai kau itu wajar. Ya kalau gue seneng cahayu kan wajar. Memang cah itu ayu menarik. Tapi cah itu seneng kue, itu aneh. Oleh ada cawe lah untuk cahayu. Kancane drengki, oleh ngandani ngene. Bojomu periksa. Lah yo cah edan kowe kok gendeng. Saking drengkine. Bojomu periksa. Lah pian edan wong kowe kok gelem. Perkataan muang kali po. Usaha elek ngono kok entuk cahayu. Jadi bojomu apa? Tapi edan bojomu sampe kowe kok apa? Cari kan periksa. Paham ya, tetep kula nganti sakniki mboten bisa memungkiri. Wong kula sing wis ngalim mawon tertolong sekali oleh pemikiran atau oleh dawuh, oleh fatwa, oleh nasihat sing didhawuhna para wali. Karena cara mencintai Tuhan itu luar biasa. Setelah Anda mensifati Tuhan gak butuh sampeyan, kok umpama sak urip-uripem 20 tahun kowe dikeki rezeki mok sak piring. Iku wis akeh, wong ora kenal kok. Contoh gampang ya, Anda ke Jakarta. Umurem wis 20 tahun, wis 20 tahun mati ke Jakarta. Bareng ning Jakarta ketemu wong ning dalan. Nyuwun sewu, daleme ruhin pundi. Terus didudono, diterno. Kira-kira jarake mau 1 kilo. Oleh maturun agak barbar. Karena orang itu tidak butuh kamu, tapi nulung kowe ngetero ke alamat. Setelah itu wong ku ilang, oleh maturun kenang terus. Karena orang itu tidak butuhan, tapi nulung kowe. Lah yang pengira, mulai cilik hormat ruhin nganti tuwek nganti meh mati. Ijek jaluk swarga tuk men selawase. Kok ora apian kuwi. Iku wali-wali ora nyifati pangeran kuat. Jadi kalau jane caspleng nyifati pangeran caspleng. Piye wong seneng pangeran? Masalah berkosong surat terus ya boten kabeh. Ya arang-arang ya, cuma nak mikir. Nah, Robi Adawiyah malah parah. Usule mesti itu. Guys warga barang kok kula bonge mawon jadi waktu malah parah meneh. Sampeyan rokok barang kula patenane mawon. Wong jenengan ra guys warga neraka kula tem nyembah jenengan malah ganggu. Malah parah meneh biasa ya parah. Cara kula nggih bener hikam iki sedengan. Bagaimana Anda menuntut upah sama orang yang memberi hadiah kamu. Lho wis ngekeki kok mbok tun. Saiki sing mbok salat ku jasad sing gawe to. Wis akeh saiki sujud bathuk sing gawe to. Gede duit jantung sing gawe to. Kabeh semua yang milik kita pengiran. Bareng kowe wis salat. Nganggo fasilitas kok pangeran. Wis salat kok Gusti eling lho bayari lho kan lucu lho. Sarap apa sarap? Jadi sarap kabeh wis coba. Lah iku baru kaya wali. Jadi wali nak ngelem pangeran masyaallah luar biasa.